Ya, Mbak siapa? Boleh tahu, boleh kenalan. Oh, Gawan Demung. Oh, tenane. Sopo? Mbak siapa namanya? Yayi. Apa? Yayi. Yayi. Mbak Yayi. Oh, adik ya artinya. Iya, Yayi. Ganti kamu goleki kata-kata kok pengen ketemu Natyana ketaparani mau nuruti karepe bareng saiki ketemu Iya. Kaya sinten jalatiku Oh, metes. Metes ngelesi pipiku Ben pancene Weh, ha ha. Kaya sing Oh ya. Aja gawe aku ora bakal geli kaya Bae, ya. Oh. pengen apa Lo. Wah, ya. yen pancene ditinggalke gawe gelo ati sakawase Nanti kalau goleki kata-kata kok pengen ketemu Lo. Natyana ketaparani Mengurusi. mau nuruti bareng saiki ketemu kowe lupa ninggalake aku kaya sinten jalatiku Lo metes. metes ngelesi pipiku yen pancene tresno kaya ana sing saja aja gawe aku ora bakal kaya ngene lelaku yen apa ora ketemu yen pancene ditilasi gawe gelo ganti salawase Matur nuwun, Mak. Padha-padha, Nduk. Iya. Ngaturke kula nuwun sithik senajan to mau awan wis diwakili karo penjane Pak Ki Roni. Iya. Awake dhewe ya ngaturke kula nuwun merga kowe mau le tekan kene sore. Oh lah iya, Mak, ya kudu ngaturke kula nuwun. Ngersane para warga masyarakat ing Dusun Kalisalak, Desa Lemah Ireng, Kecamatan Bawen, Semarang kene. Ah iya.
Heeh. Ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ngersanipun para warga masyarakat, priyipun Pak Kadus, Bu Kadus ingkang amakili sangya para warga masyarakat ing dusun Kali Salak Lemah Ireng kene. Heeh. Iki awake dhewe sowan mrining kaping pindho iki nduk wisan nduk. Oh lah iya Mak ya. Heeh. Rong taun kepungkur awake dhewe sowan mrene. Kahanane ya padha sartane ora malih, malah kepara luwih gayeng taun iki ya Mak. Iya alhamdulillah. Kabeh iki iso kawujud lan iso terwujud merga saka dukungan moral sartane sengkut gumergote para warga masyarakat ing laladan Kali Salak Lemah Ireng kene. Iya. Mula pandongane ya nduk. Piye? Nggone para warga masyarakat ing Kali Salak Desa Lemah Ireng kene wis kelakon ngleksanani upacara adat ingkang ngawasta merti dusun utawa bersih dusun utawa sedekah bumi utawa nek cara nggone dhewe kono iso diwestani rasulan ya utawa nyadran ya utawa ampitan muga-muga sakpungkure para warga masyarakat ing dusun Kali Salak nindakake lan nglaksanani upacara adat bersih dusun utawa sedekah bumi iki pandongane lan pangujupe muga-muga warga masyarakat pinaringana gangsar lancar anggone ngupaya sandang lan pangan. Amin. Paringana gemari pahloh jinawi kartata turta raharja. Amin Mak ya. Didake saka rubeda dicaketke marang karaharjan sartane keslametan. Allahumma amin Nduk. Sing dijangka ki kuwi. Iya. Sartane ya ndonga kanggo para among tani among kisma ingkang mapan ning Tegal Kepanasan muga-muga diseranani sedekah ya sedekah bumi iki muga-muga ndadekke srana tetandurane para warga masyarakat diparingi hasil ingkang melimpah dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh ya Nduk. Allahumma amin Mak. Iya. Mau awan ya panjenengane Mas Kironi Ahmad Wahyudi ya wis ngaturke pandonga. Iya Mak. Wis disekseni dening para warga masyarakat tak delok saka YouTube tak pantau karo aku perjalanan mrene iki. Kanca-kanca do gembira kabeh. Sebabe mau aku reti wong nyumbang lagu apa ya Nduk? Sapa? Mbuh mau awan ki ming wonge ming dasteran kae kok. Oh. Wedok lanang dasteran ki ya gendeng mau piye. Mbok menawa warga kene. Udu nek warga kene iki aku kenal kabeh. Oh iya, aku iso niteni. Oh iya, Mak. Ya mbok menawa mengko panjenengane bengi ki rawuh. Oh lah iya, koyoke sing mak grobyak kae Nduk. Ora ya kowe iki kok ngawur ora. Iya. Iki sedekah bumi iki ora kok jeneng musyrik ki ora. Lire piye? Saka tembunge wis cetha sedekah. Sedekah kuwi amalan sing didhawuhke sartane diwajibke dening Gusti Nduk. Iya. Iki bengi iki para warga nglaksanani upacara adat sedekah bumi iki hasil bumi dilumpukke dadi siji terus didongani bareng-bareng. Heeh. Ing pengangkah ngucapke syukur ngersaning Gusti sartane uga nyuwun muga-muga srana ngucap syukur iki Gusti maringi rejeki ingkang luwih akeh. Merga sapa sing mensyukuri nikmate Gusti mula bakal ditambah apa kang dadi nikmat sing disyukuri mau. Iya Mak ya. Ya, ki awake dhewe ora dhewe lire. Ya dikancani karo penjane Mbak Elisha. Ora karo Alaso. Oh ya. Iya karo ngaturke salam-salam ya Mak ya. Kanggo warga masyarakat ing dusun Kali Salak wis ping pindho iki. Iya. Mau penjane Pak sapa ya sing kagungan dalem transit mau takon aku teko rak karo nyekel udut. Weh, niki pun udut taun wingi dereng udut. Oh lah nggih pangestunipun. Rikala suwan mriki sepisan kula dereng entuk udut wonten. Oh iya, Ku ya diaturke. Salam-salam kanggo warga masyarakat sartane para tamu undangan. Iya. Penjane Bapak Bupati Semarang pun Bapak Ngesti Nugraha ingkang bengi iki ora iso rawuh, Nduk. Ya ora apa-apa, diwakili. Diwakili karo anggota Dewan DPRD Kabupaten Semarang pun Bapak Imam Karsono kalian pun Bapak Zainuri. Iya.
uga dirawuhi panjenengane Bapak Babinsa, uga penyanyi Bapak Babin Kamtipmas. Heeh, uga penyanyi Pak Camat Mbawen mau wis paring dawuh. Iya, penyanipun Bapak Dewanto mau wis dawuh. Lah iki engko ya ninggali lah paling ora. Ninggali apa? Ninggali donga sing apik kanggo warga masyarakat dusun Kalisalak. Iya, sartane uga paring cihna tresna. Weh. Nyawer ngono. Lah ya pengangkae ngono. Kowe iki kok sing arep-arep supayane piyayi-piyayi nduk peparing. Lho, nek peparing ki kudu sing ikhlas. Iya, ora wae ikhlas sing penting peparing ngono. Wae padha wae kowe iki ora. Iya. Ngaturke panuwun ursanipun Bapak Kepala Desa Lemah Ireng panjenengan Bapak Triyono. Iya. Ketua RW Dusun Kalisalak panjenengan Pak Kasno. Iya, Mak ya. Panjenengan Bapak RT sedusun Kalisalak matur sembah nuwun. Heeh. Salam-salam ke warga masyarakat dusun Kalisalak sartane para pamirsa uga kanggo paguyuban pandemen Dalang Yusuf, Mak. Iya, ki bengi iki rawuh. Iya. Uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul wis lekas prei. Iya, dadi ya sakeleme dhewe mayang. Weh, ya ora kena ngono to, sekolah kudu dilanjut. Lho lah iya, iya. Ya, ki ngaturke bintang tamu nduk. Sapa? Nyane Mbak Elisa. Mbak Elisa. Disepoti Mak ya. Sepote Mawar Kuning. Iya, wajib kuwi, lagu wajib nggo ngiringi penyanyi Mbak Elisa. Iya. Arep disepoti turi-turi putih malah ya ora sesuai kok. Cocoke rak ya Mawar Kuning. Iya. Monggo sareng-sareng Mas. Monggo Mas Juang dipun bukani saran Mas ingkang Dahat Sinudarsana penyaran menika. Monggo. Waalaikumsalam. Nggih, sehat. Kurang dawa Mbak kudune sejam ngono kuwi. Biasanya ki nek aku ya bingung itu pelajaran yang berbeda. Aku mempelajari nek nyanyi dulu tuh belajarnya diatonis. Bahasan sinau Jawa ki
pentatonis ki sing penting ki arep cengkok Penteng. piye aja sing penting sele. Penteng ki. Penting sing penting. Oh, sing penting. Penting ora penting. Ya, arep menggok-menggok piye wae. Sing penting jujukane, burine gitu, Oh. buntute. Penting Ah, ora penting, nek penting ki potongnya gede kayak penting. Itu Iya. itu bunting. Wah. Aku mikir loh. Ya maksudnya kalau Jawa tuh biasanya ekornya tuh dikandeli apa didawakake gitu loh. Dikandeli ki apa? Dikandeli tuh ditebelin gitu. Oh, kandeli, kok Iya. kandeli. Kandeli Iya. kandeli ki daerah luar negeri kono. Kandeli. Oh, ndi kuwi. Aku rung tau tekan Bu, kono. mbok menawa ana wong aku ya kurang ngawur le omong kok. Oh lah ya, nek New Delhi ngerti, Wah, nek iya, Kandelhi ngendi ora Kandeli. ngerti. Iya. Nggih saged sowan mriki macange Yulimbo Mas Nggih, Yusuf. heeh. Nare anu nggih panggih sehat nggih panjenengan Nggih, nggih. pangestunipun, Mbak. Iya. Nggih, sami ugi kula nggih sehat, Nggih. kula nggih bahagia. Saged sowan mriki luar Bahagia, biasa. Menika kula ngantu-ngantu apa sih? Ngantu-antu. Nunggu-nunggu. Wah. Ngenteni ngono ya. Ngarep-arep bisa sowan wonten mriki sebabipun Pak Kasno itu udah WA aku kawit kalih doso likur patang likur. Kalih dosa likur petang likur piye? 2024 itu WA aku. Oh, alah, kalih dosa ewu. Kalih ewu. Kalih dosa sekawan. Bingung kan? Kalih ewu kalih dosa sekawan. Aku bingung mergo sampean kok yo. Kalih hewu susuk kalih likur patang likur. 2024. Ya, itu udah dari 2024. Jadi aku nganggo rego wingi iki. Wah, Wah. Jan. Luar biasa ini seneng sing penting aku udah ngen-ngen sesuk kapan le kuning lemah ireng yo gitu. Ternyata sekarang ini udah denge iso ketemu karo Mas Yusuf. Wis sah ya, Mbak ya. Wis sah no, Wis sah. wis karo Pak Kasno. Ampun kesupen, ampun kesupen, ampun kesupen. Omben dino diampun kesupen dadi tangen tanggal piro to le kuning lemah ireng ki. Jenengan diparingi DP karo Pak Kasno. Iya, dikasih DP tahun wingi. Monggo wis entek. Lah Iya. yo to, ngerti dhewe to. Seniman iki ngono kuwi. Heeh. Manajemen keuzangane rada masalah ngono. Anggere koncone ayo aku ana butuh iki ya wis nyang, ngono to. Wah, iya. Heeh, ngono kuwi Mbak masalah ning kene iki ya ngono kuwi ning. Lah iya, wis padha Ning nggon wae. aku lho, sing tak rasake ning dodo kuwi ngono kuwi. Ngertine nak ngono to. Weru ngono butuhe to le, kene-kene aku akeh butuhe Ah, kene ngono le, kuwi. ngono to. Dumeh tuwae terus menang jaluk. Iya, sing penting ki rukune kita bisa saling menjalin silaturahmi Iya, karo benar. kanca-kanca. Lah, matur suwun menika sedaya masyarakat warga sampun Apa, Mbak? sedaya Heeh. masyarakat utawa warga ya bahasa Warga. Jawanya. Mau munine warga ngono jeneng. Warga. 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 Ya, saged makempul wonten mriki nggih. Tumplek Makempul. blek menika. Tumplek-blek. Nggih, ngatos-atos sik wonten nginggil nggih. Ampun pipis lho. Mesake sing iso. Nah, Kok iya. tiwas leng guyung-guyung kan nggak tahu ya. Kadang sok kayak berwujud kan. Ampun nggih, sowan kula wonten mriki menawi kathah ketul-ketul ature. Nyuwun pangapunten agunging samudera. Apa ketul-ketul? Kesalahan kata-kata. Kata-kata, kata-kata. Ya. Nek Jawa kuwi, Mbak, Ya. sing angel bedake iki ya antarane huruf A. Tulisan J A W A iki macane asline Jawa. Iya. nek- Jawa aja bacanya Jawa. Lah iya, Nah, antara A karo O kuwi enek talingane dhewe, enek tanda bacane iya. dhewe. Talingan ada kupingnya. Maksudnya talingan iki tanda baca ngono lho, Mbak, ana Oh. ana garise, ana sing ngesrit, ana sing iya. Oh, ono sing ngesrit barang. Iya. Aku sak ngertiku tuh kalau apa ngelegeno. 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 Itu sandangan tanpa baju itu. Ngelegeno. Ngelegeno, Ngelegeno. Wah, Tapi nek dinai baju, kaya dinai taling. Heeh. Jadi
Heeh. Kasih pepet. Apa? Pepet. Pepet. Ya, itu misalnya di apa gitu ya gitu pepet. kan. Kasih suku jadi kasih bulu. Apa? Wulu. Wulu. Jadi nah Oh, itu iya. Jawa itu susah lah sampai sekarang ra ngerti aku. Ya sing penting kan aku tetep melu apa nguri-uri kan. Nguri-uri budaya Jawa nggih. Menika saged piyayi wonten apa salak Kali salah. Ya ora apa-apa, Mbak. Sing penting jenengan wis berusaha nggunakake basa Jawa kuwi. Pancen basa Jawa kuwi angel loro tak takon Iya, karo sampean. apa-apa. Ana cara kowe ning pira? Hono Coroko ada 20. Salah sampean. 20 loh itu Ora katanya diitung. secara Diitung. sejarah kuwi Oh. mbiyen ditekake karo wong kono teko rene terus melihat ada caroko ada tulisan cacahe kalih dosa. Ana cara kok kuwi. Iya, Ya kleru nek muni 20 kleru kok jenengan. iso? Ana cara kok cacahe 5. Le 20. Ora, kok 25. Ana cara kok ki 5. Kok iso 5? Ha sampean ki jare piyayi intelektual. Idele. Intelektual kok intelek. Hono Coroko Ana ada 5. 20. 5, Mbak. Kok iso? Ana caraka Jirolo Patma. Nek 20 kuwi aksara Jawa ora ana caraka. Ah, iya suku Kotono. Suku katane. Aku rak takonku ana caraka ora aksara Jawa, nek aksara Jawa pancen 20. Oh iya bener, cerdas kamu. Tergantung konteks pertanyaane. Nah, ngono kuwi. Nek aksara Jawa cacahe keledoso, nek hono coroko 5. oh iya, oke. Oh, sekarang ya aku nek pinter di bidang lain nek kon Jawa ya blok. Blok gitu ya. Ya ora kok ya. Aku percaya karo jenengan ki. Apa? Percaya apa? Panjenengan iso nembang Jawa ta? Ya iso nek ra yo piye ra diundangno aku. Ayo ditanggap neng Jawa kuwi ya tembange sing Jawa. Nggih sing Jawa, sing baku dongakaken warga wonten Kalisalak rumien, Kalisalak Lemaireng. Ingkang sampun gelar menika wayangan kan larnya setiap kalih tahun pisan nggih. Nggih. Kula dongakaken menika warga ingkang sampun iuran tenaga maupun arto napa-napa kemawon pinaringan berkah barokah. Amin. Pinaringan panjang yuswa, sehat bagas waras. Amin. Lancar anggenipun pados rejeki. Rezeki. Oh, yang punya padamelan ya iso diparingi munggah pangkate. Sing duwe pedokong sing bakul-bakul. Pedagang. Ya. Bakul iki pedagang pedokong. Pedagang paringi bati sing akeh. Amin. Ya sing durung duwe bojo ndang ditemokno jodone. Ibu-ibu sing pengen meteng sedoyo. Apa? Apa, Mbak? Sing do pengen meteng. Meteng ki daerah Jakarta kono. Meteng. Kok meteng? Meteng. Meteng, gerbini meteng. Ya. Beteng Iya. we putra ya paringi putra ingkang sae. Nggih. Amin. Saya sukses iso membanggakan keluarga dan tanah air desanya. Amin, nggih. Ki mau anu, Mbak. Dari sobat ngebiar sudah transfer 1 juta. Matur sembah nuwun, Kagem Bapak sobat ngebiar Indonesia. Kagem kanca-kancaan Sor Laras awit sampun dipun sepoti berdirinipun Mbak Elisa. Kagem lagu Mawar Gune. Nggih menika Oh, iya. lagu kesukaanipun sobat ngebiar Indonesia. Lah Mawar iya. Gune. Panjenengan kuwi anu, Mbak. Awite ditimbali mrene mergo panjenengan kuwi iso maringi donga sing apik, atur donga sing prayoga kanggo warga masyarakat kene. Iya. Uga panjenengan iso ngaturke tembang Jawa. Nah, iki aturno, Mbak. Apa? Tembang sing iso membangun kerukunane para warga masyarakat ki. Nah, kira-kira kuwi tembange apa? Kinten-kinten. Kinten-kinten. Oh nggih. Dikenahi pepet kuwi mau lho kinten-kinten. Kinten-kinten. Ah. Kinten-kinten. Nek sumuk ya karo kepet-kepet.
Kepet-kepet. Kepet. Kalau sumukan gini kan kepet-kepet. Kepet. Dine pepet kuwi mau. Oh ya, ya kepet. maaf, kadang kayak berwujud ya. Kepet, Siap. kepet, kepet. Kepet. Ya, ini apa lagunya ya? Versi desa. Apa mau apa? Pelok Gotong barang. royong. Sing anu, Mbak. Ayo konco. Bangun ngarukunane warga masyarakat. Apa? Apa? Holopis kontul baris. Lah nek kowe iki kowe ora judul lagu. Apa itu? Tembange Rukun Agawe Santosa, Mbak. Rukun Agawe Santoso. Oh. Oh, belum pernah dengar aku. Oh, dereng. Oh, Anu iya, menika. Pak. Matur suwun. Oh, niku diwaca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula panitia nyuwun gendeng. Ding. Nggih, nyuwun setunggalaken setunggalipun pudang kuning kalajengaken kembang rawe ingkang nyekar Mbak Elisa cekap semonten. Semanten. Oke, waalaikumsalam. Nggih, matur sembah nuwun menika wonten tindhe iki Pinten, Mbak? spesial. Ya wis iki tak nehke bendahara apa Pak Dalang. Bendarane ra mangkat aku wae. Oh, mboten mangkat, nggih. Suwun nggih, Ya. Pak nggih, mugi berkah. Ning aku mau Mbak aku isin nampa. Lah ngapa? Nampa amplop kuwi mah. Isine Kene wae. apa? Weh, padha encen bener sih sing. Maksude mah aku nek aku ora kepenak kok dikira wong butuh. Ya arep butuh tenan ning. Ya aku Mana? ora penak aku Tenang. karo warga kene iki wis manjing sedulur dadi aku ki Wis mancing saya dulur, iki ra ditampa. ya tak tampa matur nuwun lajeng menika kagem pemberdayaan ingkang langkung manfaat monggo. Oh, nggih, matur suwun. Siapa ini? Oh, yoga. Aja dipasrahke Niken. Sapa Niken? Via. Lah biasane Apa pasrahke Niken? Niken. Lah kok ndak go dinggo tuku sing bakul kono kae mau lho, Mbak. Oh, lah ya, cumi-cumi. Apa lagunya apa? Jangan kalau rukun kok nggak tahu aku. Anu, Mbak, lancaran bersih desa, Mbak. Bersih desa aja ya. Ya. Gantinya ini spesial karena acaranya itu ya kita untuk berdoa bersama tirakat sareng-sareng. Ya, Menapa betul. mawon ingkang betul. dados pangajeng-ajeng panjenengan sedoyo sageta kasembada. Amin. Yo. Jenengan bawani, Mbak? Hah? Jenengan Oh, apa bawani. niku? Nggih. Apa nikah? Apa iku Jenengan nek begitu nembang ku ya Jawa tos ngaten, Mbak. Logaten. apa tos itu? Maksudnya Gini. asli ngono lho. Oh. Iya itu belajar Jawa itu ternyata nggak bisa kayak susu, harus pelan-pelan alun-alun. Alun-alun kidul apa piye? Ya. Lama. Datiku Simpen baku Aku seneng ngeten iki lho, Mbak. apa? Ngat piyai putri ngatur ketetembangan mongko nganggo rasa dadi laras iki pas ora seliring. Pak Pardi iki kadang sok kesusu selak pengen mbuh ngopo. Dadi kudune apaan niku? Ya. Kudune rak ngono ning Pak Iya. Pardi dadi apaan niku? Lah iya nek ke susu selak metu ya ngono. Belan-belan diroso dulu mlebu tek lagi ditokno gitu. Kok kesusu selak metu ora. Iya, ada proses kan? Ayo alon-alon sak udutan. Iya. Bersih desa murih atau sukar sakit Enggak, Mbak. Geliak-geliak anggiat tu mendang karya
niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa mureda sukar sakit Glia-glia angkian tumandang karya Korea aku sareng-sareng niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa boleh ada suka sakit Glia-glia angkian tumandang karya sampun katuraken matur nuwun wis diaturke Mbak Nggih. iki ana request dari sedulur-sedulur pandemen wayang Iya. niki nyuwun lagune Selendang Biru dari Pak Sudarto utawi Mas Dar saking Nggih. Semarang. Selendang biru cara Nggih, rumiyin napa saniki? Lah niku piyaine lenggah jenengan Oh lanjut nggih, dhewe. selendang biru yang baru apa sih? Lama. Ono. Oh, terserah penyanyinya. Nggih, mengke dipun aturaken. Apa? Menika nggih wonten pamundutan Melatiri Nunce dari Pak Ndari Boyolali. Oh, Ada nggih. kirim transferan itu nanti tak kasihin sini juga. Oh, Ya. Ki yang ana keyboard Mbak, engko lagu-lagu terkini iso diaturno. Oh siap, Oh, iya. oke. Napa menika? Tadi Ki, ada pamundutan podang kuning juga. Ini dari Pak Ahmad Taharuri, Nggih. penjarane ya ora woh nang kene kae. Pak Ahmad. Ngancani Mas Mejo kae. Oh nggih, sembah nuwun. Halo. Ki kagem Pak Wagimin Almira Khoiriansyah kalian Ibu Sri Winarti kagem Mas Kun Mbak Tri kewek-kewek kalian kagem pun Bapak Haji Suratno Bekasi Nggih. kagem Mas Buang Natura kagem pun Mati Pacitan iya kagem Mbak Ririn Ciprut kagem Mas Banyu Biru kagem Jolodong Sudiro oh iya iki salamke Mak iya ki nyuwune sinom nyamat Mbak oh iya Oke. karo malang keke oh iya kok diaturke Menika nggih tadi ada titipan dari panitia. Nanti ada Ya. Pak Cipto yang akan nyawiji ikut oh nggih berduet bersama. Ini perwakilan dari panitia. Oh, Mangke nggih. saged duet. Lah ngono kuwi lho karepku ki Mbak Nggih. wakiling para warga masyarakat ki ana sing melu ngregengke Nggih. ya teges ketok rukune ngaten lho Mbak. Nggih, udah Iya. dipersiapkan dengan baik dan saksama. Nah benul Sip. apa betul Nggih, mbok menawi mangke Pak Lurah napa Pak Camat menawi tasnya ini enggak ya? Sudah kondor ya. Nanti mbok menawi saged nyawiji kalau misalnya masih lenggah. nggih diaturke sik diselingi slendro Siap napa? podang kuning mau Podang iya kuning nggih. dibablaske kembang rawe Oke, langsung napa bawa? panjenengan bawa sithik kok ya Oh ya. rasane Oke, kuwi siap. iya ki mau ya aku entuk request Mbak Apa? saka ibu-ibu sing masak Wah, ayo iki paling penting iki iku. nek ora tak aturke aku sesuk ora dingoni Wah iya, Iya. ibu-ibu yang masak itu wis pirang-pirang dino ya, nggo tompo nyebune saya. apa nyebune caping gunung dijenglengke Mbak Caping gunung jenggleng. Oke. karo pas gara-gara mengko bapak-bapak mriki nyuwun ilir-ilir karo lesung jumenglung Oke, beres. kok diaturke karo sing ibu sing adang mau ngersake sesideman oh iya Wah. Kok ya sempet-sempete ya adang. Lek aku arep engko aja lali ya sesideman. lah kowe nek ora tak Sampai pinakani sesuk madang ora nganggo Wah, sego aku gak kuat engko. Iya. Oke. podang kuning Mbak Tanggung ya.
Nadyan wujud temong peksi ngejak sindan eman-eman sindane mung do ngombang ngombe mocat macet. Ayo. Apa? Mocat macet? Mocat macet. Ini loh, pacitan kan kalau orang bilang macet gitu kan. Macet kok macet. Ya, mocat macet. Ya dijak. Dijak no iki gentenan dewe-dewe. Yoga, ayo. Ayo bluk. Cekel mic. Ya, salarik engko acak ya. Yo, ayo bluk. Acak aja Iya. dulu. Salarik aja. Halus, manis. Dicek dicek dulu. Kok yo lali. Dadak goleki saklar. Halus manis tur mrak ati. Ape yo kae iki sing rada enggal menika pojok iki sapa jenenge? Ora enggal ku ya wis ket mbiyen le lahir kok. Oh iya. Nek enggal nek isih bayi. Maksudnya melebu grup iki lho. Oh iya. Kan aku jarang lihat. Iya. Ya, Mbak siapa? Boleh tahu, boleh kenalan. Oh, Gawan Demung. Oh, tenane. Sopo? Mbak siapa namanya? Yayi. Apa? Yayi. Yayi. Mbak Yayi. Oh, adik ya artinya. Iya, Yayi. Yayi Prabu. Dari mana asalnya? Boyolali. Oh, Boyolali. Nggih. Ini apa? Yang ngajak siapa? Yang ngajak? Yang nganterin siapa? Ikut siapa yang tanggung jawab atasmu malam ini? Mas Alfa. Oh, Mas. Sik. Au. Si Alpan dijagani ku nek moro-moro usul kanok lho. Minta suaranya ya Mbak Yayi. Satu lari aja. Wes suwe nggonku ngililono. Wes suwe Mas Yusuf. Pripun, Mbak? Aku ki tau kok hafal aku lama-lama sama gelagate wong lanang. Nggih. Nek wis ketok apa mukanya agak diturunin gitu kan. Berarti Pegang ono HP apa? di scroll berarti ngawet-ngawet ngene iki. Ah wis cetok. Wis cetok gawane kuwi wis. Wis fix. Iya. Cetok karo ngawet-ngawet ngene iki. Ane kengko mesti nemoni lelakon apa ngono. Iya. Gek terus di voice note. Dadi wong lenang ki sing bersyukur. Ayo. Yo. Ya, sebelahnya. Makasih ya Mbak Yayi. Lagi yo bintang tamunya. Salah satu sinden ternama. Ternama, ya. Boleh Mbak Era, kok malah wis tak tepangke. Boleh ditepangkan namanya? Tepang. Nah, itu tadi. Ya, Yeah. Era siapa? New Era. Oh, New Era, sandal jepit. Yeah, sandal. Jadi kan baru terus. Oh, Sandal iya. jepit ora sandal jepit. Iya, sandal jepit. Mbak Era, ya sekarang gimana keadaannya? Baik. Keadaannya apa? Peres banget nek wong wedok Oh iki. iya. Ya, minta suaranya boleh ya. Iya. Ya, itu kok harus pakai apa itu? Ini ketularan ini Yayi baru duduk sebentar wis. Oh Buntet. iya. Oh buntet. Buntet atau buntet? Umbelen. Belen. Kamu mau minta? Enggak lah jijik kau. Umbel kok dibagi-bagi.
minta suaranya, Oh, bukan iya, minta iya. umbelnya. Boleh kalau mau minta umbelnya Ya boleh. enggak lah. Siapa yang mau ya? Goleki siput dang jenar. No, ngene iki sinden kalau emang udah mantiasan ning sinden, mbok umbelen tetep Wah, suaranya itu los. oh lah iya. Iya kan? Ora dol kok dol barang. Ya sebelahnya aduh iki carane sinden alus midak telek wira pendeng telek. Kok telek Sak. kapuk, Oh, kapuk, kapuk. kapuk. Ya, bebasan midak. Mbak, sinten namanya? Aku lah Anggi. Anggi. Iya. Anggi kan corone nickname dawane. Anggi. Anggi. Anggi Laksana. Oh nggih, Mbak Anggi Laksana. Nyuwun Komplite, Mbak Anggi swantenipun, Mbak Ibu Laksana. Dereng ibu. Oh nggih, Mbak. Tantangine Mas. Dindingane Mas. Ibu bunga Hop, upper mic sebelah. Alah mikir nek ra Oh. nggone duweke ya enggak mau. Egois, idealis. Mek ngene dhewe kok. Alah ya sih milih meneh. Golek sing ra ono kabele. Ya dong. Gawane sapa kowe? Gawane sapa kowe? Gawanmu to? Oh iya. Loh, arek jlomprongke aku to we. Aku ora rumangsa nggawa kok. Ya men, Nyonggi. penting aku rumangsa nek gawanmu. Ah, Mbak Viai lomo lho wonge. piye kok lomo? Ora tak jak, ora tak jawil mangkat lho. Mangkat dhewe. Oh. Lah gek piye Masa ki kok nyusul? tanggung jawabe piye iki kok? Kok ya iso-iso mesa nyusul ya? Ora apa-apa men tanggung jawab kae sing bonang. Oh. Sing bonange sing bayari aku Ya ora. Ora sado mengkambing hitam kan wis. Oh lah iya. Yo, njaluk suarane Mbak Via Patuk. Ya. Ya. Kayake sing mengawan dasteran nyumbang lagu kae iki, Mbak. Oh ini. Heeh. Saya mau wawan. Kok saiki ra dasteran? Ora ya apik dasteran. Ora engko ndak do seneng nek aku dasteran wae. Allah, GR timen. Mau jare Mas Roni apik nek dasteran ngono kae kok. Oh nek Mas Roni pancen ming anu Mbak, ming bombong sampean. Dadi ora lahir batin ling ngendi kok. Mongko biasanya sinden gini niku nggih, nek kayak gini kan, kita dandan kayak gini sanggulan tuh ayune meni-meni, cantik, bingit-bingit. Ning nek wis dasteran, bleh. Bleh. Wes rambutnya brindel. Tak kucer kok mau. Ulite magrib apa. Magrib. Ora apa-apa. Jenenge iki eksotis. Lah ya. Apa jenenge apa? Eksotis. Ora eksotis, erotis, Nah ngene iki gayane meni-meni. menyedihkan, ironi. Ya keri dhewe sisan, nyanding bisa dadi tamba. Oh iya. Onde-onde ngapa? Nyanding bisa dadi tamba. Ora krasa esuk nganti wengi. Eman
si podang andutut ate kebranan ora mandek atiku san saya tetra tak sranani sendi kadulu teben ansang laras yo saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku wong seneng dan sebalik saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kembang kembang Wehe ha ha. yang dewe larane ngati kembang kecupeng hatiku digawe bingung kembange mawon tresnaku wis katon